Ding ora iki yan. Ceritanya saya kayak kontas petisan ko. We, ana bule ko. Bule anyar. Angkat ko man yung ano. Berdewek. Pokoknya bukan disayem ka. Sumpah kalau kibae. Ira, mo naman. Ako ya. Antas petisan ko sa ember mergiyag sore tanggung-tanggung lanjut aja sambele. Wanganan belimbingnya masih aja sambele lah kalau didilati coet-coete. Takang dedul segala nih di coel mekonon ko karo iki nih juga eman jar wong pengen mah. Dew. Iku narti apa kan gendog ya kun? Digoreng lah di dada Oh, anak tua. Apa kemana anak buah kayak kondog ya kun pecah premen biat aja ko. Pecah ketek nang bebek kayak nama. Iya lah pira ko sigel bebek iku kuat ngetok kondog takang petos sika. Oh, ndog genom. Tipis kulitan dog. Iya lah ndog genom mah tipis kulit. Tapi nanti sinong mulak-malik dewek niki. Wis teh arep masak tang, kurang arep petisanane. Ora lah wis. Lampokan kurang mah gua wite gua masih akan bling-bling ka. Ora wis. Biasane mang kudu dewek mah doyane. Rujakan kan. Lah iya rujakan yo kapan? Barang kita lagi ngebebak mah dewek mah OTW 35 mengkone. Ora lah iki mah wi. We, wong wis mudan aja ko, wis mudan mah. Kemana? Wis aja, engko mani rujakan aja punya 35 aja. Wis ba kita ngebebek kayak merengot wong dewek kan langsung ngebatu. Ora yo saiki. Lenti mana glati mengkudu nero ti aji magung glontong gua. Kudune. Kudune. Ti aji tas ngobrong berbebek barang anu juga kepegelan glontong karena dede upek kok. Timun ko. Mana belimbing wolo segala kon lejar wis lah kon biar petisan jeng ke sore mah. Dohor ora ibu dede uko. Roro